Bisa belum? Deg-degan ra? Oh. Wah, aku untung loh orang kuwi. Hah? Hah? Siap ya. Enak deh. Oke. Yo. Terus, man. Yo. Oh, langsung. Wah, waduh gue mobilnya dewe ini ya. On, ya. Pegang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin.
wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Tumurune nugroho waktune kabegjan iso katentraman mugi tansah tumakbul kaji kasaliro sambyane hati lenggah kanggo rasanipun para bundhe para bini sepuh aji sepuh dalam ingkang kang sepuh lamun satu sampun ana ing pamanas mimah lebur ing ditutur mesti keluarga hati jorok ikut mongko sepisan pangko rumah tadi pun hati jorok ikut mongko kali sawetawis astur pangandikan pambagirjo sugeng rawuh keluarga pamengkugati pun kepareng sama kita dikasih lagi mungkin jenenganipun Bapak Haji Ahmad paripurna udah dimanci hati jorok ikut mongko 3 serah tinampi upokan jam lebih polo karami kawinitan sabtu ganti saking keluarga jenenganipun Bapak Jazim Mantoro dalam Ibu Tri Muryani nuli kepareng samangke minangka jumbu ing pangandika saking keluarga calon kadang pisan kinasih nuli jenenganipun Bapak Parno duka paripurna sabtu ganti pangandikan saking calon keluarga kadang pisan nuli kepareng katampi dening keluarga jenenganipun Bapak Wagiman nun kepareng samangke minangka sulih sahlira saking keluarga pamengkugati nun iki pepunden kula jenenganipun Bapak Siswa Diharjo duka paripurna sasinampi nuli kepareng samangke Abdul nikah calon putra pinanganten kalih saha kakukasi hadi jolo ingkang pungkasan nun iki panutup mekaten saged lenggah megah urut-urut jenengan dijoro untuk ing diwanci ahli kalian ejang siang menika. Pati pun dijoro ing mongko kali atur pangandikan pambagirjo sugeng rawuh keluarga pamengkugati sampun kasliran jenenganipun Bapak Haji Ahmad ing wasana kedal kasumangkaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Wagiman Galasan Ibu Warsiyah kula kadhawan matur saking kesan namung kepilih atur kula ing sak mangke dumawah lepat langkung-langkung ora saking paukuran tata basa tata krami saestu kawula nyuwun agung pangapunten. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken pepunden sepuh para lenggah sedaya linangkung panjenenganipun keluarga ageng Bapak Jazim Mantoro kalasan Ibu Muryani atas nami keluarga Bapak Wagiman kalasan Ibu Warsiyah ingkang sepindah sinau sorandhet kepara kasek Bang Suri atur panggabya harja awit rawuhipun para pepunden sepuh para lenggah sedaya linangkung panjenenganipun Bapak Jazim Martono kalasan sedaya keluarga kanthi atur sugeng rawuh ahlan wa sahlan bi hudurikum. Ingkang salajengipun Sahibul Hajat nyuwun pangapunten inggo bilih anggenipun nanggapi rawuhipun para pepunden para pinisepuh linangkung Bapak Jazim Mantoro lan sedaya keluarga anggenipun caos pilenggan lan sanes-sanesipun malah para papanipun piring-piring nggih kawontenan Allah Subhanahu wa taala maringi papan dhateng kula nggih mekaten. Mugi-mugi wonten lepatipun anggenipun kaos pilenggan lan sanes-sanesipun sedaya keluarga Bapak Wagiman nyuwun agung pangapunten.
para ingkang wis kepareng pindah-pindah pranitisaken sampun kawisipun ugi mangke dhateng saged hati lenggah sampun nampi wonten pasugatan panuwun keluarga ugi kasuwun lan dahar kanthi sawetawis madu mardikahipun pegati sawanipun kanca-kanca kagem yak sepining swasana wonten ing kaliyan punika sinarengan kaliyan NM Pro pimpinan itu sepinten kakak nopo teh ingkang boten manis cara nggih kula redina pahit kalian keratas adicara salajengipun sampeyan merasa karena masih beda sampeyan itu mah gandeng sing jejerane Patek pimpinan rene ketinggalipun wonten magnet lagi foto ibu ingkang tabang ibu gandeng boten apa-apa duduk menika saderengipun aturaken kula nuwun sowan wonten dalemipun Bapak ingkang pegati menika Pak Wagiman sekalian Ibu aturaken kula nuwun lan aturaken sedaya rawuh sedaya kagem keluarga sebenarnya Bapak Jasimanto Pulau Harjo Sewa sakit Pulau Harjo Sewa mungkin sak mangke anggenipun nglampahi pijat mobil kanthi lancar. Oh, dasare nggih mau dalu anggenipun ngapalke niku. Ora apalan dirasakake temenanan. Ora mung cukup hafal. Nggih. Wis poso? Oh. Kopine sida kopi. Sida. Mas ngapunten kopi, Mas. Ketinggalipun Mas Manten itu kayak natap-natap lagi loh Mas. Kok ngampet gitu. Ya, gimana pangandikan sabdo hati saking keluarga nggih jenenganipun Bapak
Jazim Mantoro dalam Ibu Tri Mulyati kanthi bapak pangandikan niki minangka junjung ing pangandika ninggiranipun Bapak Parno ing wasana medal kasumanggaken. Dipegangnya Pak, dipegangin. Oh. Kula aturaken agung ing panuwun dhateng Pramuka Adicara ingkang sampun manahipun medal dhateng kula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Pangsanipun para sesepuh bin sepuh ingkang kita bektosi, pangasanipun pangemban pangembating praja satriya negari ingkang wicaksana, pangarsanipun para alim ulama ingkang tansah paring patuladan dhateng para umat-umatipun, ugi ngarsanipun para bapak, para ibu, para lenggah sedaya ingkang rawuh wonten ing adicara pahargyan wonten ing enjang siang menika. Saderengipun kawula matur ingkang kathah nyuwun pangapunten sumela atur munggel pangandikan panjenengan sedaya kumawantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya minangkani menapa ingkang dados atur panunipun Bapak Jazim Mantoro. Wonten ing mriki kawula supados matur samangke pinangka sulih salira panjenenganipun. Anamun saderengipun kawula matur ugi sumangga kula lan panjenengan sedaya kula dherekaken tansah memuji dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat kawilujengan dhateng kula panjenengan sedaya. Saengga dumugi titi wanci kalodhangan enjang siang menika kula panjenengan sedaya tasih saged silaturahmi pinanggih wonten ing adicara pahargyan menika. Selawat lan salam boten kesupen monggo sareng-sareng kita njukaken dhateng roh junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi syafaatipun saged lumeber dhateng sedaya pendherekipun kula panjenengan sedaya lan keluarga ingkang tansah mituhu dhateng sedaya sunah-sunahipun bijang pikatuk sapangan wonten ing yaumul qiyamah. Amin. Pangarsanipun para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, saderengipun kawula matur igi ing mbok bilih. Samangke anggen kula matur kathah kekirangan keklentuan saking arah tata basa ingkang kirang kawula pribadi nyuwun gunging samudra pangaksami. Salajengipun menggah wigatosipun kawula lan rombongan keluarga panjenenganipun Bapak Jayi Mantoro lan Ibu wonten ing rikalenggahan menika sowan ingkang angka setunggal ngaturaken sungkem pangabektos dhateng para pinisepuh ingkang rawuh wonten ing pahargyan menika, ugi pinisepuh ingkang mapan wonten ing tlatah Kedung RT setunggal Mbosari Pajangan Bantul menika. Ingkang salajengipun Bapak Jayi Mantoro lan Ibu ngaturaken salam taklim dhateng panjenenganipun Bapak Wagiman lan Ibu Warsiah kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun menggah wigatosipun kula sak rombongan sowan wonten ing kalodhangan menika, rikalenggahan menika boten sanes sampun sawetawis medal enggo bilih panjenenganipun Bapak Jayi Mantoro lan Ibu badhe mbangun kekadangan kalian keluarga Bapak Wagiman lan Ibu Warsiah
kanthi samangke badhe malakrameaken ngijab kabulaken putra putrinipun. Pramila kados ingkang sampun diatur wontenipun rantananipun hadicara wonten ing enjang menika bilih samangke ijab badhe kaleksanakaken tabuh sedasa. Pramila wonten ing mriki kawula ngaturaken putra kula nggih Mas Bayu Riyantara supados samangke kadhawuhaken kaijabaken kaliyan Nimas Nurul Hasanah putra putrinipun Bapak Wagiman lan Ibu Warsia. Kanthi pangajab samangke mugi-mugi ijab kabulipun lancar sedayanipun lan pinanggih sah mungguing agami lan mungguing negari kula panjenengan sedaya lan mugi-mugi ugi enggal-enggal pikantuk momongan. Salajengipun ugi kula sowan wonten ing mriki beto jejantepanipun adat istiadat ijab kabulipun putra calon putra pinanganten kekalih. Gune nggih mahar lan sak sanes-sanesipun. Pramila kanthi andhap asmanipun manah sedaya keluarga Bapak Jayim Mantara kaliyan Ibu supados kaaturaken dhateng keluarga Bapak Wagiman samangke kanthi renaning pegalik. Salajengipun ugi kala wau ingkang dipun aturaken sak rombongan sampun mruput ning toko-toko dosani tutup. Dados kula sak rombongan nggih beto angsul-angsul nggih sak wontenipun. Menika pinangka tandha tresna panjenenganipun Bapak lan Ibu Jayimantara kaliyan Bapak Wagiman lan Ibu. Ugi monggo katampi kanthi renaning penggalih. Ingkang pungkasanipun atur bilih inggok bilih samangke. Adicara pahargyan menika sampun kaanggep kacekap sedayanipun. Kula lan Bapak Jayimantara lan rombongan nyuwun pamit madal pasilan lan nyuwun donga. Mugi-mugi lampah kula panjenengan sedaya, lampah kula lan rombongan sedaya saking tlatah ngentak Pendowarjo Sewon Bantul pinanggih rahayu wilujeng sedayanipun. Mekaten ingkang saged kawula aturaken inggok bilih kathah ilah nyuwun pangapunten kawula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putri Muryani ing sampun kaslirani dening jenenipun Bapak Parno kanthi terwaca anggewa dhateng tangsuh purnaning gati sabda pangandika nuli kepareng kita katampi dening keluarga hameng gati dan Bapak Wagiman dalah Ibu Warsia nuli kepareng kaslirani punden kula nunjuk jenenipun Bapak Siswa Diharjo samangke nuli kepareng panjenenganipun Bapak Siswa Diharjo sasana wacana sapetahipun taturaken. Monggo, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Inggih sepisan ngaturaken sungkem salam taklim. Ugi ngaturaken salam taklim pun Bapak calon pisan sekalian garwa. Ngaturaken salam taklim. Lan kula jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene kang salajengipun Duta Saraya ngaturaken calon putra tinganten kasuwunaken ijab lan kabul kaliyan dina ayu pun
Nurul Hasan. Dene mbok pilih samangke sampun dugi titi wancinipun badhe kita laksanaken. Lan ugi Duta Saraya ngaturaken mawarni-warni kula tampi kanthi remening penggalih mugi-mugi atas kesayangan Bapak calon besan pikantuk itu ganjaran saking nasional Allah Subhanahu wa taala ingkang tikel mahiken. Allahumma amin. Dene salajengipun ing sewau Bapak Duta Saraya ngaturaken mawarni-warni ugi kula tampi kanthi remening penggalih. Ingkang salajengipun enggo bilih acara menika mangke sampun kaanggep paripurna. Dene Bapak Duta Saraya sak rombongan badhe madal parselan nyuwun pamit. Boten sanes Bapak Wadiman dalasan Ibu usia namung geraken sugeng pundhiripun ngantos dumugi dalem pun piyambak-piyambak kanthi rahayu wilujeng tales ing sampika. Amin. Upacara serah tinampi minangka simbolis uga arti cangkepipun kala kala. Sampun kasta dening jenenganipun Bapak Parno nuli gita-gita ngapasrahaken. Dening jenenganipun keluarga pamengku ganti Bapak Wagiman dalam Ibu Asia. Nun kepangun katampi dening petundhik kula panjenenganipun Bapak Siswa Diharjo. Penangan angka kalih dipasrahi pisan raja satangkep minangka suka perang tondo. Nuli kegancanganipun tiyang sepuh kalih. Sampun katampi Ini untungnya aja ini mau didikan militer. orang tetangga mau adik ini nangis. Jadi orang nangis. Ada cirianmu jemben. Cirian pulang lagi. Boten iku nggih Pak. Ini kula niku enten anu niku lho Pak. Enten rembes. Tadi dia lupa betul ini. Oh, bangsa kok dia marah di masjid. Ada sampai terus kami takut di sini. Orang ayo komentar. Karena ada sabrita antara kakung putri, suami istri tak sekejap tak istrine. Jadi apa mergo wedi karo bojone? Saking kesane karo bojone. Dan itu Nek sarana iki saking kesane. Padahal istri itu diistimewakan. Menentukan. Nah, paling asma Mas Sinten. Anto, nama panjangnya. nama panjang itu niku to Pak. Wis apa-apa ngomong ya Mas. Ngomong nek iki ngomong ora kok kerja. Ora mesake, kula kok gelo ngantek mlayu iki tekan kene iki. Iki ayo mergo kasus iki. Walah lek Pak pindah niku Pak jenenge iki. Ngancani apa? Lebih kalau penyanyine mergo. Orang dikali wadi to Pak Dino. Aman, gak bakalan kabur. Tak ada waktunya. Walah lah nggih kok ya mindar rano. Niki mau kula pun dikitipi kali garwane. Arep duit karo penyanyine angsal apa mboten? Parang mboten iku. Aku rasane
Jane apa wani Wani ya. Ngerti tau wani tau ragate karo penyanyi kuwi. Sampeyan nangati kamu. Di wani ini kok ada dua kemungkinan loh. Itu apa wani nek misalnya kok dalam, apa wani nek dia karo penyanyi itu 50-50. Pertanyaan yang Ketoknya lele wani ini rada mikir iki. Ini semuanya itu tekan omah dikunci. Sampeyan orang guru juga pikir-pikir saya Emang ya Bos yo? Heeh ngapunten. Belakangnya rada terus udun. Presiden gimana kok nutupi ngen anu paningau. Mau ki nek ora kipasan. Nek kene ku ekspresi kok ya Pak Duko. Ekspresi seorang perjaka ting-ting dari jenengan niku ki benten kali jenengan to. Oh aku ben luwih dibawa katimbang kene kok. Potongan iki hansip karo Satpol PP. Kok sakit? Iku nek kene pripun jenengan sakit? Belakangnya kecekel. Wow, lah ya bedane ngono kuwi kok ya. Ayo bocor iki yo. Alah, wis kumpul ibu, bapak ibu ganti. Kok Pak ngono ya? Kita nak pangan dikane Pak Marno gitu. Nggih. Kireng ora sampean. Mboten pati. Wong niku kadang sok budek kan. Mergo sesuk pikir BRI nek ora rene. Oh, menika Pak Menteri. Pak Menteri. Pak BRI bener. Ora itu bisa keren iki lak sesuk ngangsu. Oh, nggih. Yo, like West movie. Ingkang sampun kita suwun dhateng panjenengan sedaya mahanan dhateng calon putra pinanganten ageng besar kebudayaan lalu ban wonten ing madyan ingkang wesangan ugi sampun kinemu wanita keluarga ingkang ayu-ayu kinten cangkem putanipun tiyang sepuh kalih. Bapak untuk panitia. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Penonton rasanipun para alim, para bapak kiai, para pinisepuh, para sepuh, para bapak berkehormatan, wabil khusus penonton alimipun Bapak Wakiman saha Ibu Warsiah, panjenenganipun kadang calon pisan Bapak Jazin Mantoro saha Ibu Tri Muryati, panjenenganipun calon pengantin kalih Mas Bayu Riantoro kalian Mbak Nurul Hasanah ingkang badhe mulya. Moga-moga langkung rumiyin kita kudhaaken rasa syukur untuk ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit keparengipun kula panjenengan ingkang punika saged sareng-sareng bermuwajahah bertatap muka hadir wonten majelis punika kanthi pinanggih ingkang wilujengan. Salajengipun sholawat balas salam tujuh atur tumanung dengan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah piwulantu syafaatipun wiwit wonten alam donya punika ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin.
Kula rawuh hormatan wonten iki kalih petugas kantor urusan agama Kapaliwon Pajangan ingkang badhe nderekaken lampahan nikah inggih nikahipun Mas Bayu Yandoro kaliyan Mbak Nurul Hasanah. Kami nyuwun tambahin panjenengan dumateng sedaya lenggah mugi samangke pelaksanaan nikah saged lumampah kanthi leres kanthi sae lancar dening sami kula amin Allahumma amin. Amin. Para rawuh hormatan saderengipun nikah punika dilaksanaken langkung rumiyin sasampunipun pilih rukun nikah menika wonten gangsal sepindah wontenipun calon suami menika Mas Bayu Riyantoro, monggo kalih wontenipun calon istri menika Mbak Nurul Hasanah, menika wontenipun wali nikah wonten kesempatan menika wali nikah wali nasab hubunganipun kalian calon pengantin putri ayah kandung inggih menika Bapak Wagiman bin Bapak Mijar. Salajengipun wontenipun dua orang saksi nikah, saksi sepindah samangke kita sedekah panjenenganipun Bapak Tri Angga Prasetyo ingkang pidhalah wonten Kedung RT setunggal Buwasari Pajangan Bantul. Saksi kalih samangke kita sedekah panjenenganipun Bapak Eko Sudaryanto ingkang pidhalah wonten Pak RT sekawan Pendowarjo Sewang Bantul. Salajengipun wontenipun ijab lan kabul. Kan samangke Mas Bayu Riyantoro badhe paring mas kawin arupi arto sejumlah 600.000 rupiah kalian perhiasan emas gangsal gram kabayar tunai. Kurang hormatan sedaya rukun nikah sampun samangka kantun nindakaken rukun nikah ingkang arupi ijab lan kabul. Kagem ijab menika merupaken hak lan hasilipun Bapak wali nikah inggih Bapak Wagiman. Pamila sanadyan kita sumandhakaken badhe dipunikahaken piyambak menika langkung utami ananging menawi kraton kondongan manah badhe nindakaken piyambak boten kadugi saged ugi ngrasaya utawi makelaken. Riyantoro. Dumateng para bapak saksi saiki Mas Bayu Riyantoro panjenengan sampun preso piyambak pilih Pak Wagiman selaku wali nikah sampun paring dawuh dumateng kula supados mewakili panjenenganipun menika badhe nikahaken Mbak Nurul Hasanah kaangsalaken panjenengan Mas Bayu. Dumateng Mas Bayu sampun mawi bahasa Mas. Perang khidmatan mangga sunanipun acara samangke sepindah punika kalih kira atu ayatul Quran angka 3 khutbah nikah angka sekawan kita sareng-sareng mas istighfar sallallahu alaihi wasallam kaping 3 angka gangsal ijab lan kabul angka doa lan ditungasi kanthi panutup. Perang khidmatan monggo majelis kita punika kita tidak sareng-sareng kanthi masuk dari Quran Alhamdulillah wa bismillahirrahmanirrahim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kulli niyatin sholihah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. لا إله إلا هو تبارك الله رب العالمين وأشهد أن محمدا رسول الله حبيب الرحمن والمجتبى
sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faya ayyuhal ikhwan rahimakumullah, usikum wa iyaya bitaqwallahi la'allakum tuflihun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan, ad-dunya mata wa khairu matamiha al-mar'atu as-salihah. Wa hadha 'abdun mubarakun maimun wa jadimanun ala husuli khairi yakunu insya'allah alladhi idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahal azim li wa lakum wa liwalidayya wa walidikum wa limasyayikhi wa masyayikhikum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allah salam-salam dari awal. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Uzawijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrifin bi ihsan. Saudara Bayu Rianto, saya nikahkan Nurul Hasanah binti Bapak Wagiman yang telah mewakilkan kewaliannya kepada saya. Nikah untuk Anda, Bayu Rianto, dengan mas kawin uang 600.000 rupiah dan perhiasan emas 5 gram dibayar tunai. Saya terima nikahnya Nurul Hasanah putri Bapak Wagiman untuk diri saya Bayu Riantoro dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Allahumma ya Allah, berkailah kedua mempelai ini dengan kehidupan yang penuh dengan kebahagiaan sejak di dunia sampai di akhirat. Amin. Allahumma ya Allah, jadikanlah kedua mempelai ini keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma ya Allah, karuniailah kedua mempelai ini keturunan yang sholih dan sholihah. Amin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Amin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amin. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Penandatanganan berita
memberikan ajaran sekaligus memberikan sang permaisuri. Senyum bahagia kedua sebagai tanda awal kebahagiaan pernikahan mereka berdua. Aku tak pernah menunggu, kamu tak pernah sengaja datang, tapi kita sengaja dipertemukan Tuhan, entah untuk saling duduk berdampingan atau saling memberi pelajaran. Pernikahan bagaikan melihat daun yang jatuh di musim gugur, selalu berubah dan makin indah setiap hari. Saling menjaga, saling mengasihi, dan saling mencintai antara keduanya. Telah duduk berdampingan di kanan kiri orang tua tercinta, orang tua yang senantiasa membimbing perjalanan penuh cinta di antara keduanya. Mas kawin dari Ananda Bayu Ariantoro yang dipersembahkan untuk istri tercinta, istri terkasih, belahan jiwa, satu perasaan, Ananda Nurul Hasanah. Senyum mekar keduanya. Pelaksanaan kanthi lancar ijab kabulipun Mas Bayu kalian Mbak Nurul. Betul sekali. Derek pingah nggih Pak Duko. Mugi sakmangke Mas Bayu kalian Mbak Nurul. Enggal keluarga sakinah Nggih. mawaddah warahmah. Saged dados tuladha keluarga salajengipun. Amin. Pinaringan putra-putri ingkang saleh-saleh. Ilmu ojo ngantek digawe loro, sebab nek nganti pasanganmu keloro Sampai wonten pamunggutan Pak Duko. kantesan sejati. Pak Ibul. Pangitan kagem minangka kakek. Mugi langgeng. Amin. Semati. Amin. Betul sekali. Amin. Siap. Agak Bapak Ibu ya. Oh iya. Siap. Wah, aman bakso. Ah, yo. Yo. Ayo gen jupuk. Ya, kasih CCTV loh Pak Ibu. Iya. Ayo, dan endi? Ayo. Pabrik. Yuk, selamat ya yuk ya. Pokoknya sama wah cepet dapat momongan, oke? Mantap.
Thank you.